Oke. Bismillah. Kasih mateng-mateng loh. Kasep lek ngerah iki matengen. Niki lho guys, lek kasep ngerah iki lho, dadine ngene iki lho lek kasep ngerah iki. Ngene iki. Ngerah kasep iki. Kudune iki kudu ndang dirah sak ngene iki ya. Ngene iki kudu ndang dipanen, manen kasep iki. Tanem katas guys, enak. Sip. Anak sing cilik.